Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismaois. Halo pemirsa, iki wis selesai dadi panitia ning nggone Mak Damis. Kita lanjut. Mbak Isma kan belum masak dagingnya, urung dimasak apa-apa ya pemirsa. Dadi kali iki dagingnya Mbak Isma mau tak masak sedikit. Iki esok mau ki wis tak goreng dik peri saithik lho, goreng ati guys. Iki goreng saithik. Terus iki wis tak godhog ya. Iki engko nek rantan tak masak badhek. Oh, wis tak halupi. Digodhog. Iki ape tak masak bumbu santen. Ceritane Mbak Isma pengen masak jangan kara. Jangan kare, kok kara. Jangan kare sing ngono kae lho pemirsa. Pedus sak enak ngono. Lah entuke sapi, tapi tetep tak masak bumbu kuning karena karine iki gak enek bumbu pepeke. Mbak Isma gak kan ngono ki pakai lengkap toh, bumbu lengkap koyo nganggo kayu manis, jinten, polo. Dan iki gak enek Mbak Isma pe tak masak kunir, nganggo kunir ngono kae. Kemiri urung tuku kemiri, guys. Kemiri, kunir, lombok ngono kae digodhog. Terus engko dicempeti dikek daun jeruk, ngono-ngono kuwi pemirsa, pon-pon laos apa ngono kuwi. Wis dimasak ngono ae, terus kadung tuku santen iki lho, santen bubuk loro. Eman-eman nek gak tanti masak. Jur yo ndek iki kae Mbak Isma masih sakit, maksudnya Mbak Isma iki gak tangi ya pemirsa, awake jek gak enteng, nek enteng yo ngene iki Mbak Isma langsung gregah tangi masak, pokok sing semangat yo. Ndek iki sirahe kudu kinger turu gak beres pemirsa. Kene iki sak gulu sampai teko geger kene dikeroki make ndek ini. Ya wis ki bumbune wis tak siapkan. Di sini ki nek daun jeruk juga lho. Lomboke pakai lombok setan iki pedes milih sing abang-abang. Brambang bawang, kunir sing penting, daun jeruk, saos. Tak tumbas kemiri make dhisik. Oke. Iki pemirsa, tak buka ki panas. Soale matahari ini kok kulon, guys. Panasnya dan koyo ngene. Ini dia kemiri, merica, lombok, brambang, bawang, terus kunir. Ya. Tak godhogane sik kabeh dhisik, guys. Sik. Oke, kita lanjut Mbak Isma medeti lombok abang, guys. Kita cuci, kita rebus sampai kunir. Dan oke. Lombok ngene iki malah justru iki lombok sing pol pedes, iki lombok rawit asli kok. Anu pemirsa, dadi lomboke aku saithik ae, nek pedes amat engko make genten sampe tak kei ben ora usah masak. Dingi dikek asem-asem sak mangkok, guys, gentenan yo. Apa lah iso ngekeki wong tuwek yo ngono kuwi. Masake opo yo tak kei, tak teri. Isone ngekeki yo ngene iki. Tapi nek anak mantu yo pemirsa. Ini mbek kunir. Kunir kok akeh men. Oke. Jadi kita digodhog ya, nek kunir mbek lombok, kok nek brambang bawang kita ulek pakai kemiri kuwi. Bumbu apa guys iki jenenge? Bumbu lembaran klopo, lodeh. Dagingnya juga urung tak irisi, tapi tak godhog di esok. Wong sempet masak kayaknya wis gak sampai akeh, nek pahit kita mek anu cuek. Langsung siapkan bumbu kemiri, gak kelan akeh pemirsa, sedih ae. Terus brambang, bawang,
dhisik nggodhog lombok. Masake cemplang-cemplung. Mbak Isma gak pernah pakai anu ya. Nah yang ini biasanya santen sing kara sing encer iku lho pemirsa. Tapi kali iki ge enek tukune Mbak Jen enek bubukan ya wis gak popo. Bubukan juga gak apa-apa. Sementing santen. Aku nek lereng Komarut iki kesuwen. Nek pasar diparutno sekalian. Tapi nek Mbak Jah kan cikalan ya pemirsa tukune. Lomboke tak masukno, tak godhoke sik, guys. Bar iki engko iris-iris daging. Dimasak apa iso ya nek daging kuwi ya pemirsa. Ini nek sing disate, diasem-asem, dirawon, direndang, diopor, dimasak apa nek di bumbu apa neh bisa akeh ya nek daging itu kita masukkan lomboke. Kunire tak irisi ben cepet. Soalnya guys pakai merica. Jadi kita gede aja cepet. Oke, sekali lagi Mbak Isma mau iris-iris daging. Dagingnya kita iris. Ini nanti kita ulek nunggu lomboknya. Wis adem soalnya di esuk. Kita iris kecil-kecil aja. Direndang juga enak. Kayak blueban kayak. Kayak blueban ini dilapis. Diasem-asem blenger, guys. Asem-asem enaknya balungan. Gede-gedenya gerak. Tak makan dulu. Mbak Isma jane ya iso dimasak apa wae pemirsa ya. Sesuai selera. Pak Riko iki bar telepon juga masak daging sapi. Ning kono untuk wedhus, untuk sapi. Untuk akeh malah. Yo pemirsa. Ditukokno bumbu dadi malah. Sesuai pisah dulu. Coba iki semangan aku wek diperi. Mbek engko mae. Kei. Iki kabeh do oleh daging pemirsa. Soalnya ya bodo. Wah, dagingnya kok moduk men.
soalnya terus dipateni jembirno ya pemirsa digarang ya kali ya. Lomboke wis anu kok gelis. Kita masak setengah ya. Ini yang kemarin dapat dari sini, konggone Mbah Parini, konggone Mbah Dilan. Lomboke wis kae. Ini Mbak Ismanto akeh ya solone petak ternane randung ngene buku kono ya gek sepi, guys. Kaya era untuk daging. Belum tak telepon kemarin jari kayak enek korban gitu ya sepi. Sak mene ae, guys. Oke, karek ngulek bumbune nunggu lombok ambek kunir. Minggu pedes soalnya lombok setan. Ini panas terus tadi. Bismillahirrahmanirrahim, mari kita ulek. Waduh, antek kemeringat, guys. Mantap. Ayo, depannya kuning. Nanti dilanjut lagi sampai pretolin. Nah, ini sudah selesai. Tinggal santannya diudek dhisik ning gone gelas banyu adem ini pemirsa. Daging rasa bening-bening. Ini nek iki kemasan iki ya akeh banget di sini. Murah cuma 1.000. Bisa gak pernah bisa pakai sing kentel iku. Kisah eneke. Nah, masak wajan dhisik.
Iki bumbunya sudah selesai. Ini santannya, ini dagingnya. Oh, wis guys, sudah jadi. Oh, HP ini didudul gak kena. Cepekan kayak minyak dhisik. Bawang goreng masisan, masukkan bumbunya. Udah. Laos dong jeruk semari seger pemirsa. Tak kasih air udah kicauke mau pemirsa. Kita masukkan dagingnya ben bacem duduk. Kita masukkan terakhir santan. Iki mangke masakku sak pringkil kok dadi akeh. Dagingnya nek wis digodhog ki babar, guys. Ternyata. Ini belum tak kasih pakai garam tok, dadi urung penyedap rasa, gula belum ya. Oke, kita tak kasih gula, penyedap rasa, micin, pokoknya bumbune nunggu sampai nganu. Iki wis medhok dagingnya, guys. Tinggal terakhir santan ya. Bumbunya ya Allah, alhamdulillah sedep ya Allah, cantik. Kita masukkan yang terakhir santannya. Aduk lagi ya, guys. Bismillahirrohmanirrohim. Kita masukkan santan kental. Jos, gajos. Mantap. Ini sudah kok kari. Terus gak usah bening-bening. Karek tes rasa. Ben umep, guys. Oke, pemirsa, sayur Mbak Isma sudah matang. Kita besarkan bendang molak-malik. Ambune segere ya Allah, jangan niwak tenan. Ambune seger pemirsa. Enek dong jeruke meneh. Segene anget-anget. Umake tak kakeane semangkok. Kayak mangkok. Ya iki mangkoke make. Jangan asem-asem diimi dikek sakmene. Iki nek metis malah enak mandi, guys. Metis gantek dipetis diinget wong lodeh iki nek diinget ya. Sesuk malah mandi pangan tukokne sego jagung apa lontong. Ger. Sesuk ben gak usah masak. Ya wis, kita nunggu ki umepe ya pemirsa mateng nggih. Jos. Wis umep. Iki
santannya aja sampai pecah, nek pecah kuwi gak enak. Ya wis ngene iki wis mateng. Oke, tak ngidukno mae aku pemirsa. Tak tutup kontenku. Wis mateng kok. Seger. Rasanya sudah pas. Wis tak tutupi dhisik kontenku. Sampai gember bias Mbak Isma delok. Keringete sampai metu kabeh saking panasnya sampai sore guys delok. Kayak wong adus. Mbak Isma pamit dhisik ya. Terima kasih sing wis selalu nonton kontennya Deni Isma Oi, sing wis selalu support ngeki saran semangat masukan. Wis ditonton terus, iklannya wis gak di-skip. Matur nuwun, terima kasih banyak ya sepurane nek klera-klerune Mbak Isma. Mbak Isma gak iso ngomong apa-apa pemirsa, isone mau mendoakan kalian semua moga-moga diparingi sehat, panjang umur, seger waras, berkah barokah. Mbak Isma pamit, becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selesai Mbak Isma tinggal korah-korah apa yang mbek ngentasi gombal kalau pemirsa. Gombal iki mang akeh. Oh. Kalau sakmono kae urung tak entasi lho. Hae. Hae. Cek panas kok ngene mentor-mentor sing ngene. Oke, ya wis. Ngono ae. Genep sik.